kudu awake dhewe meminta sing banget lah piye carane solusi piye entah ya penontonnya dibatasi entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus luar biasa iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe sing monitor lewat live streaming baik sing lewat channel Asta Brata Media baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe iso baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri Arab Saudi Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wah, ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual, iki ya minimalis. Tentune biayane biayane dijamin wis ora usah ditakokke ora ngentekke gaji sewulan ngono terus wis bene piye-piye pokoke digasak ya Truk digasak ya wis lah ya sing penting padha mlakune lah kita gelar acara suronan Agustusan wah luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangati tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community semoga kedepane tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususnya wayang kulit. Ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia ya to. Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Truk. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi tiga, ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi satu, ketuhanan yang Maha Esa. Jane yen ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yen ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpuni dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan
memuji marang ngarsaning Gusti, muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis ngono ya, Tru. Amin amin ya rabbal alamin. Heeh. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Heeh. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Heeh. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Kurang afdol. Jadi nggugah semangat, heeh. Ki nafasnya isin nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken, kadang pradonga Astabrata, Astabrata Media, wirak YouTube, Astabrata, monggo lancaran 45 buka saking tenor, monggo. Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Yo, lalu rae pendelane kumpul kalawe awe ada kita melarna itu anda sejatine. Negara kita wis mesti parah, ada dasar Pancasila. Kalani tangga itulah Agustus asine nuju tahun tangan atas matamu rambate rata hayu rambate rata hayu mata sarung maju menjadi rata hayu merdeka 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 bumi kelahiranku. Sekali lagi ya. Negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila. Mati kalani tangga setelah Agustus asine nuju tahun tangan atas matamu rambate rata hayu rambate rata hayu mata bareng maju mengganggu kayu merdeka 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 bumi kelahiranku. Alhamdulillah. Wis katur, Tru. Wis katur. Ya kuwi lancaran 45. Iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe. Heeh. Oke. Ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik. Iki awake dhewe untuk salam paseduluran. Kaca mripatku ndi mau. Saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi. Ora uti cetha. Malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot. Ndelok ngisor iki to kaget dhewe to. Katoke iki lho maksude iki. Ki salam-salam dhisik. Kanca-kanca Astabrata entuk salam. Saka sapa bae? Saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong. Sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi iki sing setia monitor ana ing channel dhewe. Ngono ya, Tru. Sapa meneh? Iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro, Tangerang Selatan. Mbak Pipi Pupu, wah jenenge apik mencah.
sing saiki ana ing Formosa, Taiwan. Oh, ngono ya, Tru. Luar biasa. Iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta, Mbak Ayuningsih sing mapan ana ing Madiun. Nyuwun sepunten, kula mboten saged nyebataken setunggal baka setunggal. Luar biasa, luar biasa. Iki uga Mas Eko Prasetyo, nderek monitor Pak Dalang. Wah, nggih. Wah, luar biasa. Wis, iki mengko diwaca ditutuke mengko. Oh, iki. Ogo saka pepunden-pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf, Pak Ali Eli Yuswia. Rawuh, matur nuwun sampun dipangestoni, matur nuwun sampun dipun berkahi, luar biasa. Mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing dianti-anti, wis jam 11 wis pas, jam 11 boro-boro nanti jam 12. Jam 12 ku nggo mang menit nutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo, Niken Salindri. Tang dik ya. Dalang akbar sa-Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang akbar sa-Indonesia sing paling sabar. Apa meneh ya? Wayangan dalang akbar sa-Indonesia paling gempar. Wayangan dalang akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa, Dik. Alhamdulillah, Mas, akhirnya bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kangen pora Mas karo aku. Lho yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo no, kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen, sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Yo kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan ku tidak ikut wayangan. Ngono lho, Mas. Wes to, wes aku ki mung kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Lho, iki coronanya sejak kapan to, Mas? Februari. Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan ya, Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya to. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik, Dik, kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam-salam sik. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media.
Nggih sugeng dalu sedaya, matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe, di-subscribe. Di-subscribe, like, komen dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen dan share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim bagikan. Dibagikan. Luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki dik niken iki nak jane adik ki mancing ya to. Saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya to. Nggih. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngeneki perbuya akeh lah ya to. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho pokoke nek sing ngersakne. Oh nggih. Oh dadi saweran online ngoten to? Boten, sing mesti memosok ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Niki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panguwur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik. Wi jenenge kadol ya, Crot. Wi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki wi corona 5 bulan iki to. 5 6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas dari rumah. Daring dari rumah. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi contoh ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Nggih. Ning ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan, jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak ki maksudnya. Nah, sing terakhir. Ngene. Nek jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijogo. Ya ora ngono macam iki jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah dodoh, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Ade kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak omongan karo sampeyan. Ya. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Maksudnya merongos dihel lho. Ora, maksudnya merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning gitu. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basiku nyanyi. Ya toh. Ora basiku aku nyanyi ngono ki ora, jane ora ya ora basiku, ya toh. Lah, sampean iki sing nek nyanyi sampean nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampean saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo ndalang apa? Lho. Ndalang iki alah rene apa-apane. Lho. Kok iso ndalang ki wong lho ngobahke wayang ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. Sing setunggal atas
Atas. Sing kedua tengah. Tengah. Sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas. Niku mengke lengkap. Dari tancap kayon lho krayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancap kayon. Pun tancap kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional lek. Beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kon dalang ya iso. Nggih saged lho. Mamane mau tak kon dalang ning kene. Iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki. Mau tak kon dalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Nggih, paket menengah. Menengah. Menengah to, nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Nggih saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya, Jan. Sulukan iso ora? Ya dites sik. Sadurunge ngobahke wayang aja kesusu ngobahne wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Oh. Nggih. Apa? 6 nyongo sing niku lho. Kayune Purwosejati niku sanes godhonge Purwosejati lho nggih. Iya. Kayune sanes. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged. Mas Dalang ki kok lucu men. Piye jal ayo. Kayune Purwosejati biasa iso bae. Saged, sae. Sae, apik no ya pas. Iku wae kleru napa mboten?
Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge jajal, sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Aku tak maca dhisik ya. Komen-komen. Monggo. Ya apik komene. Oh nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget. Nggih ta? Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media ditelateni ben panen tembe mburine. Saka Kadir Kramat. Wah ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Wong Solo. Oh nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi? Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho, jenengan pinter kok. Serpeke. 6. Pamit. Pamit. Cepet sik. Apa kula benake, Mas? Dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas teh yo mariki. Oh iya. Delok sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Peng pitu sahari umop kanceloni di selaing para jalmi pati ambentusi serno Nek nancep dhewe sing jejeg. Jejeg. Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. Kok kurang nempel. Lho yo no. Iki dadi ora kuat. Ngono. Dalam gaib ki mbok sak sire ngono lho. Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 malah. Dalam gaib ki sak sire. Oh iya. Omong-omongan sik no. Oh iya. Hei, Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Lampuh. Jadi kon menang. Lah iya. Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki. Kebeneran masalahmu diselesaike dina iki. Iki tangane.
apa aku karo awakku. Ora apa-apa, iki Bagong Klatenan. Bagong Klatenan kok suarane cilik. Wah, Mas, oh, Bagong ki suarane piye to, Mas? Bagong Nyampung ngono lho. Oh, ngono. Mas apa aku karo awakku. Harap diam. Apik no kene ya. Lho, kowe kok ra rumangsani apa pancen etok-etok lali apa pancen kok lalekke? Lho, perkara apa? Lah awakmu duwe utang nek aku. Lho, utang apa? Ya duwe to. Mosok kowe lali? Zaman ning warung pas sepedamu gembos kae, awakmu lek nyilih dhuwit aku 15.000. Mosok aku nyilih dhuwit kowe 15.000. Ya ngono kuwi lho, wong lek lecet lek wilet mosok lali karo utange dhewe. Piyo 15.000 ki mok tagih. Yo senajan 15.000 ki bagiku berharga ngono kuwi. Tempur beras kae oleh sekilo. Kosek to Reng. Kowe ki kudune ngrumangsani. Wong aku ki tanggapan yo sepi. Aja mung waton omong ae kowe. Ora, pokoke dina iki kudu mok wehi. Lek ora mok wehi, wani gegere. Yo, rapopo tak ladeni, geger yo geger, njaluk pirang jam. Jo meneh kok jam, sedina aku yo wani. Jo meneh sedina, seminggu tak ladeni. Jo meneh seminggu, sewulan aku yo gelem. Jo meneh sewulan, setahun aku yo gelem. Sik to, wong gelut kok setahun nih mana to? Harap diam. Iya. Kok setahun sewindu tak ladeni. Wah, kakean cangkem kowe. Perang iki perang. Iki macul nek sawah. Aja mlayu kowe. Iku sik to wayangku ceklek kabeh iku. Ning iki kowe wis ceklek ket mau kuwi.
regane piro? Mayang kerdus to kuwi? Oh alah, lah kok ceklek? Nembang. Pelak. Diselingi ya, Dik ya? Nggih. Wah, ya waduh. Kok kok wae ujunge Bagong iki ceklek. Waduh. Ora apa-apa, dalang sabet kok. Sabetane mantap ya mau. Sampai ndak pas karo larase. Oh, nyabetnya BPKB barang. Yo ora. Nembang ya, Dik. Oh nggih, nembang napa Mas? Duet sing rekamane Dewi terakhir Loro Asmara. Oh nggih, dibawani? Bawani kena. Oh nggih. Ya. Asmarandana mawon nggih. Asmarandana pelem ya? Nggih. Ya. Dibawani dhisik katur para sutresna budaya. Nah. Dhisik. Sutresna budaya sing mirsani lumantar live streaming uga sing kepareng rawuh ning kene berkahi ana kene. Ayo dibawani sik, Dik. Mangga. Nggih. Rina wangi dadi ati dibablaske Loro Asmara ya. Jenengan mboten junemeng. Urane ngene wae. Mboten mriku. Mudah ngadeg wae. Aku ki saiki wis angel ngadeg. Lho, lah kenapa? Ya, rada linu ngono lho dadi. Angel ngadeg ki. Maya loro ngadeg. Loro Asmara. Loro Asmara. Maka,